kowe muga-muga FYP kowe samelu ngrungokne fotomu isih tak simpan nggo ngobati rasa kangen Gusti tolong paringono ketemu raketang sedelo ning mimpi yo wis ra apa nganti
lo. Yo. Ya. Saiki. Yo saiki. Minggu esok atus berpokas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh apa Soko ajaran. Ayo rendang Adik Hasan Siap-siap rasane bingung isra percaya telung sasi wingi aku wis pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tangga rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus berpokas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijab prasmanan panggang becek ae kapan dibeceki ayo anak-anak Pelajaran hari ini ya. aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip enak kurang kuat sanggane mlaku taunan dadi ra ono gunane dewasa yang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas mandang pelaminan aku ngerti yen atiku mung tangga rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit
Dol. Apa nih? Kendangnya. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah
jaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak tompo opo anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire aku kudu iso kuat telungane mergo ra disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ora ana cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene men anak sing rusak omahe dilekasi saiki Hai, ada apa dengan kalian? Ora nyono, ora ngira kowe madhep taline asmara tresnaku kang
kentut. Dengarlah bisik
jujur padamu, cinta ini tak mampu ku sembunyikan. Dengarlah bisikan ini, hanya kau yang ku mau selamanya di sini. Oh, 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 oh. Ayah berjuang tanpa henti, ibu penuh kasih setiap hari, peluh dan doa tak pernah lelah untuk anakmu yang kau cinta. Terima kasih ayah dan ibu atas semua kasih sayangmu.
setulus hati. Bangun pagi buka HP, cek story lihat kabar rame, jalan-jalan sambil selfie, numpang pansos sana sini. Kita anak zaman now, harus happy gak kenal melau. Punya mimpi ayo gaspol, bersama kita bisa top. Ngopi santai nongkrong rame, ngobrolin ide dan rencana, belajar sambil bercanda, biar hidup penuh warna. Kita anak zaman now, harus happy gak kenal melau. Punya mimpi ayo gaspol, bersama kita bisa top. Bangun pagi buka HP, cek story lihat kabar rame, jalan-jalan sambil selfie, numpang pansos sana sini. Kita anak zaman now, harus happy gak kenal melau. Punya mimpi ayo gaspol, bersama kita bisa top. Ngopi santai nongkrong rame, ngobrolin ide dan rencana, belajar sambil bercanda, biar hidup penuh warna. Kita anak zaman now, harus happy gak kenal melau. Punya mimpi ayo gaspol, bersama kita bisa top. Apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa, loro tak obati bareng mari kowe lali. Ilah tanpa pelung wis ditulung, malah mentung sakarepmu, tutupno lakumu. Seri musik. Ada Sabit Lisa. Mas Kangkrup aktif. Pincang sih.
seketika lemah sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu barang sing tak rasake
selamat.